Campur deg-degan, Ibu, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini proses ngeluarin sapi Angus jumbo ini, teman-teman, dari kandang. Kita lihat sebesar apa sih sapi ini. Nanti kita ukur lingkar dada dan panjangnya. Sono sono sono, aja ngono iki lubang bukan tak uruk kuwi. Kencang apa? Sono madhep sono sampean sono. Ben madhep rono maksudnya. Kayak bulldozer ya ini, coba. Kayak bulldozer. Ben cocok najak ben najak rono ben. Heh. Lingkar badannya berapa? 2 238. 238. Lingkar badan ini dari samping sampai sana 230. Panjangnya berapa? Panjangnya mulai setengah karo 89. 240 songo. 249. Iya, 9. 50 karo 8. Jadi 240 kurang. 240 lah. 240. 240 lah ya pokoknya. Super jumbo. Kae arep menjo kan ketara malian kae. Sing kae gak tutup. Iya, usianya berapa tahun, Pak? Tahun setengah lebih. 7 tahun setengah ya, Pak, ya? Mulai cilik ya, Pak, ya? Nggih. Keluar besar dua kali nih. Jadi selama sapi wis gede ini baru dua kali keluar ini, Pak. Ini ora dipaksa kamu minta ora ini ya. Monster. Monster Lampung Timur. Lampung Timur. Mon. Gondo Sebo, Mas. Grondo Sebo ini. Gondo Sebo. Grondo Sebo. Jenenge Grondo Sebo, kita jenenge Grondo Sebo iki, Mbak. Gondo Sing Sebo. duwe rene jenenge sapa lah Grondo Sebo aku. Gondo Sebo. Monster Angus jumbo. Bobotnya nek piro? 1,1 atau lebih apa cuma 1, Bang? Kurang kurang lebih lah. Saya ndelok lingkar dadane ya kisarannya di 1 tonan. 1 tonan lah ya, perkiraan. 1 ton. Masa bendok nang ngono. Bendok nang wae. Nah, saiki enggak anu ringkih nek ditarik anu nek ditarik. 1,1 Angus. Monster Angus. Gari gari. Jane rek aja dicekel anu ning enggak iso dek nek nyekel keluhane. Ben lho. Tapi iki nek cekel keluhane ndeng lho. Pak Wanto. Gur gari engko. Oke, Pak. Wes. Wes wes, Pak, wes, Pak. Wes, Pak. Mulai masuk kandang lagi. Nah, ini anak pertama ya, Pak, ini, Pak. Wah, kirangan wong tukune jane kono wis babon kok. Oh, galak babon. Ini tukune sapine babon terus. Anak-anak. umur 5 bulan. Ini sing umur 5 bulan. Iya biyen. Oh, dulu ini berarti sukunya babon. Kayak adike, adike sakmono gedine san. Dia wis loro. Kalau dia beranak Adike telu. Telu sing paling enom kae 2 tahun kan. 2 tahun sebulan. Abang iki anake anu kelahiran kene ya. Yo lek sing lanang sing kene iki Beh sapi gedine ngene wong. Awan. Lah anake adike kae umure 6 tahunan. Ya mireng to. Sekitar 4 tahunan. 4 tahun ya. Itu ya, Pak ya. Wedok. Nah, itu betina itu. Kandangnya ketutup. Makanya di kebon jero ya hilang. Sebelah hutan anak. Nah, ini anaknya kawan. Super mantep, super power. Juga bobotnya kayaknya ya sak tahun. Kalau mau tahu resep pakannya, pakannya sederhana teman-teman. Ini pakannya. Nah, bapak ini nggak nyeleneh-nyeleneh pakannya teman-teman. Tak perlihatkan. Onggok goreng. Campuri konsentrat, ukur-ukur. Enggak usul ini sapi. Teriak terus. Jumbo. Ini yang beranak kedua, bukan ini. Adik adik EA pertama. Kandangnya dadak diwesi nyapa lho, Pak? Antisipasi. Antisipasi lek ucul. Kandangnya sampai di wager wesi neng Pak. Ben ora ucul. Ora ucul. Lek goreng ya gerpak ya. Mane lah benake ngape? Supe kok sing mbiyen perbuat keluane. Carane ngingu ben sapi gedhe ngene iki piye lho jane? Pakan. Dipakan, Pak. Sabar lek boleh. Pakane mek suket karo comboran gamblong biasa lho padahal. Nah, iya karo sabar ben gede. Sabar ben gedhe. Kuat-kuatan. Mantep. Tahun ya sakmono kae. Tahun ya bangga. Gede. Marem anu ya. Ya sabar kalau mau sapinya besar. Ini pakannya apa ya ber? Anu suket biasa lah. Suket biasa. Yo kayak sentrat maksudnya. Oh, konsentrat. Kayak sentrat, Pak. Kalau pakane kur suket lho wong. Pakane kur suket. Oke wis. Wis reti metune sepiro. Muga-muga deal ya, Pak. Amin. Amin. Nggih, Bu, kayak ibuke. Amin. Muga-muga deal. Aku lanjut lanjut di nomorku. Oke, matur nuwun nggih, Pak nggih. Repoti, Pak. Assalamualaikum. Salam.